Umbar Audio. Asik. Putih-putih ning kuburan apa jangan gendal gendul ning pos rondo iku jenenge gentongan. Abang-abang ning papatan setopan putih-putih ning kuburan apa jangan gendal gendul ning pos rondo iku jenenge gentongan. Aduh senang aduh benai, aduh senang nonton jadilah nerokan jani. Manis kembang melati di saya cari
hembo suma rasa keresa ning yang tumita among asa termo lelakon kaburi tanpa bisa bali pinesti janji mani ngejantung tuh mesti kaning putri lila no yayi pisah lan lami maso jiwon dataroko jinurung santi hengis tiwiti thank you.
Duka wau sampun nggih. Wonten pamundhutan. Saking pundi niki? Saking apa iki? Kocokin aja. Tenang rae Mbak, kocokin aja ya, Mbak. Dari kocokin aja. Kocokin aja. Alpukat kocok cabang semen, oke. Okay. Minta lagu nemen. Nemen, oke okay, nanti dikasih. Ono piro iki? Heeh, ditindai, Mas. Tindai 50. Oh, 50. 50. Alhamdulillah. Digulai ke imbuh ya Mbak, Mbak menawa kok pukul. Yes. Yang lain boleh menyusul ya. Oke, pokoknya wis. Dek sidik, nanti ini gue niki. Oke, monggo. Monggo lho, sing aja sedekah monggo. Yo Mas, nemen. Tresnaku nomor siji pena elehmu beli janji kowe teko ngelarani usaha kowe sra kurang kurang kemati kowe spol polan pas aku dolan jempol ketemu kowe ning dalan kowe ku tangan gendang. Berjuang dewe sing penting kowe bahagia ending nanging apa wales lalu deng aku kowe luwe dee kowe ninggal aku ninggal aku kurang apa leku meretake kowe malah mengkoti hari. Wasik co. Enak mas eh. Enak pol. Kowe malah
pilih. Ya nemen sampun Mbak. Sampun iki. Nggih nemen sampun. Sampun nggih Mas nggih. Nggih sampun. Apa neh njaluk lagu? Mbak menawa ajeng-ajeng nyuwun lagu monggo. Nggih. Yo. Sambutan saking Bapak Sinten niki wau. Sing sambutan niki wau lho Bapak Sinten. Saking lah sih. Pak Purwanto. Nggih. Nyuwun lagu Dumes. Dumes. Nge. Oh, saking mangke bar niki nggih Pak nggih. Nggih. Ya niki ditelas kiriye. Oh, nggih. Aduh penku suwetan katamu teko mrengaku wong ayu piye kabarmu. Semua video channel. Oh asik so. Hey.
datangi rumbu notokori. Tempone jan Mas. Satu spiro Mas iki tempone? 40 patang. 40 patang. Aduh enakku. Suwetan katamu. Teko mring aku. Gue sambon, gue mbak dipinangkan nih mbak. Oh dilongi saya ya, rapat apa? Yo. Iya. Iya. Gebah. Se, sabar. Oh, siap.
Tutu sopo sopo ne si awale perhatian ning akhire sliramu se malah hilang rapenge sambun nggih Pak, tangan sak kamat-kamat nggih sambun nggih. Matur nuwun. Panjenengan
Vokal gue sepenak mas, rasa di bawah nih. Sambat karo sapa Mbak Yuli tak suwon rino lan bengi mugi-mugi moga-moga Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali jaranan, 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 jaranan eci. Jaranan, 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 jaranan eci. Yo, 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 yo. Tahu nono wingo, nono tak enteni. Ngopucu tresno balong nongko bebasane mung katon katon sliramu bae yo yo aja lali pawelengku kemono sambat karo sapa tak suwon rino lan lagi yo jaranan, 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 jaranan
jaranan, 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 jaranan teci. Yo, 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 ho. Tau no, no, bito, no, no, tante di pucu e terus no. Ojo lali pawene gumono gumono kang mas iya oh oh aku kan setia satu tak enteni ganti saene mu. Ninggali katresnan sampun ditarik riyen songgo trongo ngesti manunggal ayo Oh,
Porat
nana solapa wangi tolante wasi sengwi coro wiroko saratowi romo nyoto sliramu riyoka sulestyo. Apa? Ah, jaluk.
langsung krungu. Mripat iki
Taman asmoro prasasat rapi solali esok awan bengi tansah beto ati Bali. Ayo mulih dok mulih.
Aduh Romo, ibu ngapo ranen aku, yen ono salah lan luputku, tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dodo. Rina wengi lalali tansah ngedong memuji marang mugi enggak lento paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya ngendi ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ono sewu siji sing wani ngendi ono anak lali marang wong tuwa yen nganti ono sewu siji sing lali suara kone dunyo ono sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane ya kasih jalan kasih jalan. Thank you.
Inggi menika wau beberipun Bapak Putri saking rencang-rencang Trongo Ngesti manunggal ing dinten menika.